ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean Gunung Ayu. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena, sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sarapanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guruwe ora temomo ning awake wis sanggeni lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkep 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane wis sanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Bang bayi batobat tak sabet ke watu ora apa-apa tak cokot ya ora temomo siungku bareng tak culke kok bocah iso mengkurep ora batobat malah iso mengkurep ning durung brangkang aja ngawur nek bengok ora dong rasa bengok mengkurep saya lagi brangkang cenanangan gerangan bangkang ya wangun bayi kok urung-urung berangkang batobat kowe jebul luput senjata tawa tegese ora temomo dening apa wae apa digerang rasa mateni karo kowe kowe tak cemplungke kawah candra di muka lebur tumpur tuandamu kowe bayi ngaprang kasangsaran yen ana wong ngaprang kasangsaran Narada dedali kedunya kaleweran sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten Kulun Semar kita boya luput nalika ulun jengkar saka Kayiwangan Mundaran Nirbawana sumurup lamun Kayiwangan Sulalaya kobar dening genining Angkara tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita tanggaping gati ninggal Karangkadempel munggah eneng Kayangan nggih
kita wis weruh lelakon ingkang dumadoning kayangan. Purwa Madya Wusana pun boten wonten sing karempit nganti boten iso ngampah mubal babaling kanepson upama mempera lan wanguna kula dhewe sing ajeng jangkah teng kayangan ning gandeng pukulun boten nglilani nggih kula wontenipun namung manut iya Semar nggih bayi ingkang tanpa dosa iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuwi kelawan lelakone Betari Durga. Nggih kula ngertos. Nganti nerada wae keplayu saka kayiwangan. Nggih. Yen to ulun ora ndhisiki nyemplung ana ing kawah, tak kira bocah iki mesti bakal tekaning pati nanging gandeng ulun ingkang mlebu jroning kawah. Kawah ingkang kebak geni kaya mengkene wekasan sirep ora ana rasa panas. Nggih. Mula Semar ulun titip kelawan bocah iki nggih rampungna lelakone. Nggih sendika. Terus kejaba saka kuwi kita ingin dadi seksi dawuh ulun. Nggih keparengipun bocah iki gandeng wiwit lair saka garbane ibune wis kaningaya sarta nandang prihatin. Mula bocah iki ulun anggep dadi wiji sejati. Tegese wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih lawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun ing ngendiyene bocah iki ing kono lenggah sangasih prana ya panjenengan ulun. Nggih matur sembah nuwun. Lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten? Semar Seksenana. Gandeng bocah iki diuncalake ana ing jroning kawah, mongko kawah iki papaning geni. Mula Seksenana jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger bocah iki ulun paring tetenger Bambang Wisa Geni Semar. Wah, Bambang Wisa Geni kaprah ingkang padha mestani besuke bakal ana tembung Bambang Wisanggeni. Wah. Ngopo Semar? Mboten napa-napa. Ming wah wonten tok. Wisanggeni. Iya. Wis Wisanggeni bakal duwe kekuatan ingkang teremprap ngungkuli lan sak pepadaning titah. Wisanggeni duwe daya kekuatan ingkang ngungkuli marang sak pepadane. Ruktinen Semar tuduhna wong tuane yen kepara Wisanggeni kudu iso males ngudi tuwuh lara wiranging kelawan para dewa dipun keparengaken ulun keparengaken matur nuwun ulun kundur makayangan bocah iki jedinen supaya enggal gedhe sansarta dewasa satemah bisa ngapokake para jawata ing mengeng pakartine sarta minggok dalan ora wujud jawata ingkang utama nanging wujud jawata ingkang angkara murka men padha kelingan kelawan jejere. Nggih ngestaken dawuh ulun kundur makayangan Semar. Nggih nderekaken Bu Ulun. Matur sembah nuwun. Koden prayitna semuriris eka balik titi yoni kanda yoni Trisanya Purnama sasi bareng tak dusi banyu gege
Tak suwunke karo sing gawe urip lah kok. Wah, mencorong tejane. Loh, iki ana watu kok iso omong. Waduh. Aku ki wong. Oh, kowe wong to? Lah kowe iki sapa? Aku sing momong kowe. Aku sing didhawuhi momong kowe. Sing momong aku? Iya. Terus jenengmu sapa? Wah, pancen bocah pinter tenan. Wis ngerti tembung jeneng bareng. Kowe nek nyebut aku kakek ngono wae. Kakek? Iya. Kakek ngono tok? Lah terus aku takon kowe, Kek. Aku kuwi sapa? Kowe kuwi lagi wae tak gedhekke saka wujud bayi. Jenengmu Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni? Ya Bambang Wisageni. Ya Bambang Wisageni. Heeh. Iki kok kiwa tengen geni kabeh ki apa, Kek? Kene iki jenenge Kawah Candra Dimuka utawa ana sing nyebut neraka. Wah. Neraka? Wah, lah mula aku ki tolah-tolah mrana-mrana akeh swara teng brengok njaluk tulung kok ora ana wujute. Nek tok matke nang wujute. Apa iya, Kek? Iya. Nek tok matke nang wujute. Saiki aku weruh, Kek. Lah, rak mulan to. Kae kok ana wong digantung, ilate melet dikethok kae. Lah ndi? Kae. Iki papan wong nggo nyiksa wong sing tumindak angkara. Kae wong digantung nganggo ilate melet dikethok kae wong nang donya sing gaweane ngapusi. Gaweane ngapusi? Iya. Lah terus kae ana wong lho dikampak sikile. Dikampak tangane anggere tugel tukul meneh, tugel tukul meneh. Kae gaweane nyolong, gaweane maling. Kae kok ana wong sing dijejeli dhuwit cangkeme nganti suwek. Kae senengane mangan bondo negara. Utawa korupsi. Ngono kae. Lah kae ana wong wedok. Endi? Kae lho, Kek. Kae ana wong wedok tadi. Rubung wong wedok pirang-pirang terus saben wong wedok sing ngrubung nyilet awake tatu metu gedhe mari meneh disilet meneh endi to kae lho wah kae germo sing senengane adol wong mula kaya ngono kae werna-werna ya Kek werna-werna kae kok ana wong nggawa gelas sirahe dicucuki dhewe. Kae wong ngeterke wedang sing ora tau rata. Anggere nganti kliwatan siji, sesuk hukume ngono kae. Apa iya Kek? Domongi kok. Mula kudu sing teliti. Iya Kek iya. Lah kok lho kae ana wong nganggo sandangan Jawa kok lambene dislomoti nganggo rokok kae ngopo Kek mongko dislomoti dhewe kae endi to kae wah kae wiyaga sing seneng nguduti udute kancane nggone dhewe disaki ning jukuki nggone kancane kuwi wah ngono to Kek lah kaya ana sing malah rambene disromoti nganggo cerutu kae nek ana dum-duman rokok nganggo gelas dikukup dilebokke tas kae cangkeme disromoti nganggo cerutu oh iya to Kek lah kae kok ana wong nganggo wong wedok ayu lho Kek endi kae lho wong wedok ayu mongko sandangan Jawa heeh kae kok drijine dicatuti dijabuti kukune wah kae sinden kae sinden nek bar nembang njaluk dit juragane kuwi hukumane dijabuti ngono kuwi oh ngono to dadi kabeh iki mesti mawa dosa oh iya kae lho kae ana meneh sing guyu nganti cekakaan nganti muntah-muntah bar kuwi terus cangkeme digajuli wong pirang-pirang kae
Kae dolop. Matine rekoso ngono kae. Oh, ngono lho kae. Kae kok ana wong nganggo sandangan Jawa. Mlaku dijegal terus digebuki. Kae wiyaga sing bola-bali nguyuh. Burung wanci ning nguyuh wis nguyuh. Kae hukume kaya ngono kae. Lah kae kok beda dhewe kae sendi? Kae lho, ana piyayi kok nganggo sandangan Jawa. Lenggah neng kursi mongko kursine empuk. Sajahe kepenak mangan woh-wohan pirang-pirang. Dirubung wong ayu-ayu kae sapa? Oh, kae dalang. Akeh sedakoe mergo nglipur wong pirang-pirang. Lah kok ora gelem turung karo wiyagane, sengit karo wiyagane. Sengit karo wiyagane. Oh, ngono to, Kek. Heeh. Kek? Piye? Aku takon karo sampean. Takon apa? Aku ana iki mestine ana bapakku, ana ibuku. Ibuku sapa? Bapakku sapa, Kek? Wala iki. Nek saiki durung wancine. Lah terus ngene bae. Ayo kowe tak jak ning Karang Kadempel. Mengko kowe tak duduhi bapakmu sapa, ibumu sapa. Ning kowe kudu budidaya goleki bapakmu karo ibumu. Ngono kek. Ning Karang Kadempel ki ning gone sapa? Nang omahku. Oh, kowe duwe omah to? Wah, ngece bocah. Omahku ya nadyan kaya ngapa wujude ning aku duwe. Karang Kadempel kuwi apa? Desa. Oh, desa. Ya. Mengko tak tepungke karo anak-anakku. Wah. Kowe duwe anak? Duwe. Apa ana wong wedok sing gelem karo kowe? Lha. Setan ora. Malah ngece karo aku. Aja mbok ece bojoku widodari. Wah. Widodari? Kowe la edan. Apa kuwi widodarine katarak apa piye? Gelem karo kowe? Ora pancen wis binesti kaya ngono. Ayo aja kokean omong. Tak kanthi nang Karang Kadempel mau tak duduhi bapakmu karo ibumu ning kowe kudu wani budidaya. Iya, aku manut kakek. Ayo karo aku. Ayo kae tak derekake. Apa iki ngewinastan Karang Kadempel kek? Ya iki sing jeneng Karang Kadempel iki ya iki. Wah, la elok. Kiwa tengening omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming pambudidaya nanging sinartan donga. Sabab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono kek? Iya. Ya ming aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karang Kadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa kek? Oh, trondolo iki. Padake kewan, Truk. Gong. Kowe karo aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satriya sing ning mburi kae sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kowe, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacam-macam lho, Mir. Kowe iki anake wis 3. Gareng aku Petruk. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, heeh. Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapakmu sike. Wes ora kowe iki arep tuwane glidhik. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa kek? Iki anakku. Lho.
Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Truk. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng ki lak sing ngower-ower ning dhuwur kae to, gawe gareng pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kaya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Lho. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong go mendem kowe kuwi piye? Bagong. Oh, wis sapa ta, Ben? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyolowadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Ah, kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku, kosek to kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah dadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah, ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubahmu si ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Loh. Dijotosi iki dikapake. Lah iki. Bagong piye? Dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek sing banter. Tok ajar, pokoke tok pulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa, kowe tak menangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kowe aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong digdaya. Nek mingambah Dirgantara, ora bakal kurang akal Wisanggeni. Miat tangan ning kalangguan aklar pandan moncar. Tinon ler kakonang sureng sorot tetan badang. Kasuran bacaring purnameng gekono dasari mongso katiga. Yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku. Kowe mesti tak tutke. Njaluk pangestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Ya sing ati-ati Wisanggeni. Sapa Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti.
Kae iki sejatine apa iya? Weh domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa reng? Ngerti ya Truk kae janjane. Tenane. Weh domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa Truk? Kae sejatine iki. Ngopo iramu mlebu nang kuping keri iramu ditekuk sik tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora lho tenane tenan wah jan mulane kok suarane atos nawa garing Petruk Bagong kowe ora usah melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke tak awat-awatane kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa nang Ngamarta ya traya ya iki sapa ana-ana meman munggah ana ing kayuwangan lah kok banjur apa-apa dirusaki apa-apa digawe rubuh kowe sapa takon karo aku wis anggeni kowe sapa aku Bathara Penyarian sikilmu sak cengkeng ora ngambah bantala kowe apa jim setan priprayangan hus aja ngawu gawar-gawur ulun iki dewa lho dewa iya lah yen ngono kowe sing tak goleki aku arep takon karo dewa takon apa wis anggeni yen kowe ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa lho lah kowe iki lahir saka ngendi kok takon bapakmu sapa ibumu sapa marang aku ulun boyang ngerteni kowe iki dewa kok ora ngerti piye ulun ora ngerti tenan wah dudu dewa kowe mati kowe sambat kowe ayo amok sudah merata saya merata iki sandangane padha karo sing tak ajar mau iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa iya ulun Bathara Indra karo penyarian apane ora sandadak takon merono kita wigatine apa takon apa bapakku sapa ibuku sapa ulun boyang ngerti padha wae ayo amok Surabrata wah ana bocah gawe geger kayuwangan iki sapa iki wujude wonge gagah untune kaya catut ngonekke dewa kok untune kaya catut ning sandangane padha karo sing tak ajar mau oh ya dewa ya aku dewa jenengmu sapa Yama Dipati Bathara Yama Dipati ya bapakku sapa ibuku sapa lho lah aku ora ngerti nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu jabut nyawamu wah lho kowe ngopo lho kok ora ketut to nyawane kok ora ketut nyawane sapa nyawamu kuwi lho kowe mau jabut nyawaku to iya aku njabut nyawamu iso ora nyatane ijik urip kowe ora iso dijabut nyawane kowe sing tak jabut nyawamu
pangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning Dewa Bathara Guru lho Bathara Guru iya aku nalindaning para Jawata dalah yen ngono pasang Yogya katujuhe ngene dina aku ketemu karo Bathara Guru gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa mula aku takon karo kowe ayo Wangsulana pitakon meni Pertitis wong tuaku sapa bapakku sapa ibuku sapa lho yen kita takon bapa lan ibu ulun mboya ngerti lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru pedaya apa kowe dadi nalindraning para dewa ora ana gunane kowe ngratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa ngerti marang mobamu sing pitah wis anggeni ulun mboya ngerti ora usah dadak kowe kan gunung tanpa guna ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa lak jongkeng kawibawanmu ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa guntur geni guntur angin sirnakna wis anggeni kowe iki ngapa Bathara Guru kowe iki ngapa aku tak takon kowe dewa kok seneng dolanan kembang api us kembang api bila iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbak anggap aku kalah apa mbak anggap aku mati ya ngono apa piye wis sanggeni ora iso mati butuhe wis sanggeni ora tak tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa kayangan iki tak gawe sungsang bawana balik yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru lah dalah sip ya ngono kuwi terus aku kan takon sapa kek Bathara Guru wae ora ngerti Bathara Guru ora ngerti doyak pokoke nganti kecekel nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu lah nek tetep ora ngerti wah tutuki raine Bathara Guru wah lah mati dening aku Swami ngambreng-angang ati karunaning kaswase dosang gondo supaya goleki menyang ati dununge ya kuwi Janaka wah ora ngira babar pisan jlamprong minggat nganti tetaunan yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutang Namit masang kaliman nabi dina bina ing lodone Demawa ing Mamang Tuwang Pukulun mboten kanthi kanyono-nyono jeneng ngandika Pukulun ingkang tedhak wonten ing Madyapada kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Pukulun ya Kresna Ulunama guru hakeku aku ngaturke sembah iya Werkudara Ulunama wonten menapa Pukulun Kresna ulun nyuwun senjata pitulung kayiwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman kang aran Wisanggeni ingkang ngamuk ana ing kayiwangan guntur geni guntur angin ora tumama malah dheweke bakal njungkeng kalawan kawibawan ulun Kresna lah dalah namung titaswantah teka ngedap-edapi Pukulun matur seminggah kayiwangan badhe kula depani Pukulun ya ulun jaluk tulung ya Kresna nggih Pukulun
Werkudara. Iya. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira laidake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho, Kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Iya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe titah warmani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 tahun. Mikira jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, pikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Tasah kakean gunung tanpa guna. Apa duwe kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora semelang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu yo men. Mikira lak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean gunung ayo. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sarapanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temomo ning awake Wisanggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepa 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane Wisanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Aja tok panangi kek, minggir. Ratu ireng yo gleleng men. Sabar apa? Arep ngentokke senjata cakra tak tamarane kaya ngapa? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek aku manut. Ora kosek iki rak Semar to? Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengok kadoan. Ide pol. Nggih. Wah, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lare niki sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkeme elek. Deplok wae muter. Minggir kae, jangkae kae wong gedhe dhuwur kae. Rumahan apa aku wedi kok? Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel. Ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga kowe. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora dikanca. Iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mangriyen to. Mang Presani coreke Pasuryane. Bener? Lho, lah sapa? Werkudara kowe ngerti ora? Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah wani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono pateni wingi-wingi. Ayo arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mangkel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng dhewe. Gedhe glombior iki. Aja kaya ngono to. Iso sabar ora? Sabar apa rumasane anggepe ora? Mang Presani coreke riyen. Ora ta ya kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem ora usah dikuat-kuatke.
mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki niku dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Sampeyan niku senengane Siwa Pakdi. Kakange bapak. Lho, nek ngono Pakdi ku ki ngerti bapakku, ning ora entuk takon iki kudu takon Bathara Guru. Nganti sak jelek. Nek sampean takon niki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marai sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar cerita ngono kok. Wah, Caidan. Wah, Arep ngerangkul ora? ora. Karo putrane kok kaya ngono ya. Lah mbok yo ngerangkul. Sapa kek? Niki ya Pakdi ajeng ngerangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngerangkul aku. Niki Kang Pakdi kok ora entuk ngerangkul. Sesuk wae ngerangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Ya men, nanti anak yo ngono ora apa-apa. Wah, suarane kaya ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye kek? Bathara Guru tetep doyak nganti ketekel. Ora pati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wo lah mula Janaka setahun luwih ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sorry. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok Wah. Dipol aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lakon iki awih bocah nika ditutke ndara. Wangsit pindha gombang ngajaping madu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh penemban mestinipun jengandika Raden kondur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng Begawan Kumbara Resi. Raden kula aturi emut dhateng kewajibaning kasatriyan, kula aturi emut dhateng kaprajan jengandika Raden. Sampun ngantos panjenengan dipun sengguh sawijining satriya ingkang singlar dhateng kewajiban. Penemban kula sampun pisah kaliyan Manik ing jejantung kula. Yayi Dresana kula sampun kecalan inggih menika katresnan kula jabang bayi mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresana. Kula Janaka gesang wonten ing Malam Padang sampun kadidene sarah munggo ing lautan wastra lungset ing sampiran. Kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban.
menika kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang cedhak wonten ing Pertapan Cakrawala. Kula ingkang abdi pun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru. Kakang Narada sampun kados mekaten Kakang. Kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodho ing kalepatan. Kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kula nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kula dipun kapokaken dhateng lare wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi. Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada. Sang Warudaya Adi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali-lalining menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemuti bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat. Inggih Kakang Narada inggih wonten nem-neman ingkang namipun wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula. Kajengipun panjenengan legawi ingkang menika ingkang nami wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti. Kakek ana apa kek? Wah, ora apa-apa. Hong wilahing Mastuna Sidam sekaring bauna langgeng. Kaneka putra. Ah nggih, wonten dawuh Pukulun. Manikmaya wonten timbalan Pukulun. Mboyana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita kejaba mung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingkang nalisir saka anggrang-gring kautaman. Kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi tananulya kejaba mung wisanggeni. Mula gage seksenana wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene Manikmaya kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ingkang bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manikmaya. Aduh Pukulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita bali meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Wonten dawuh. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih, mboten mangertos. Arane wisanggeni. Arane wisanggeni langsung rupa ya iki jejabang sing ning kandhutane bojomu Dresanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Iki bapak utawa ingkang Rama. Lho, iki bapakku kek. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama.
Kakang Semar kok bocah ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelanganane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dimenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya gek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe. Kuwi jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki nang Amarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Sinuwun Darawati. Iya, Bagong. Ndara Werkudara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepo? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ndugal kewarisan. Dimenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae. Mbok ngono. Kowe Tru iki aku, Tru. Bagong terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani, tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kok ya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani, pecah ndase Dewasrani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngertine lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa wau? Kek. Kuwi Gareng. Iki Gareng. Iya. Wah. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo awak mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu ya ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya rasa nesu ora. Aku pengen karo ibuku kek ayo ditutke bapakmu, Ndara. Dewasrani taun ana windana aku ora bakal gelem ngladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresna kok sampean ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ing Nusa Kambana utawa Nusa Rukmi. Nek kowe ora gelem karo aku sepira teko kekuwataning wong wedok, mesti aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Kewanten kowe tak ruda paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku, tegese wis sah. Nggonku mengko garwa Mbak Yuku, ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Wah!
yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka kudu wani ngungalke dodo sing lanang kowe apa aku sing lanang tenan nukup Dresanala bedah dadamu pecah ndasmu wah waduh wah mati aku aduh mati aku batoban piye Janaka areng apa kowe areng apa Batobat anakku diajar Janaka gedhoane anakmu sing elek wis pantes diajar karo ndaraku tok sumbering perkara iki mesti saka kowe saka cangkemmu Betari Durga Batobat mong pengen napake mulyaning bocah napake mulyaning anak iku wajibane wong tuwa ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono aja sak penake dhewe jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu ora mulih ning papanmu adu gangi nang kene Batobat apa mati aku Batobat iki karepe piye? Digulung-gulungke ngene iki. Gak apa ora, aku nek ngajar ya ngene iki. Iya. Batobat diolak-alik sak penake dhewe. Nek ora tau olak-alik ndak rugi. Kudu diolak-alik. Batobat iki karepe piye to ya? Aduh. Ayo bali ora iya bali janji sik gawe geger aja takon dosa wah aku mungsuhmu inggih Kyai inggih kula sampun tobat ayo mulih inggih mulih ora Caraka balik nyuwun pamit Kyai nyuwun pamit Dresanala apa pangeran ana dawuhmu apa sawangan bocah sing ning ngarepamu kuwi sapa aku ora tepung aku ora ngerti tak kandhani ya Dresanala kuwi wis anggene kuwi anakmu Dresanala Batobat wis anggene anak Petro non rene yo mboten kula teng mriki mawon ngapa itu oh lumayan ditenono ora gelem rene ditenono pripun sing ngakon sapa kok methuke bojoku kula niku mboten methuke mriko mlayu mriki kula niku ajeng mriku njukuk niku lho teklek niku lho terus makdung ngonten gathuk ngonten ya ora sengaja ya ngedan malah cengengesen iki Kanjeng Ibu Bapak iya anakku nggih anakku Kanjeng Ibu mau nendi aku digawa dewa srani ibumu seneng-seneng ngawur seneng-seneng piye sing ngomong seneng-seneng ya sapa nyatane mau ning kono tak deloke saka kadowan doting glenik ora
Ora. Ngaku wae semengane iki ngono kuwi. Mbok ya saiki ngilu karo sampean dhewe. Terus aku dunekke sak penake dhewe aku seneng-seneng karo dhewe usane aku ning kono ki rasane kaya dikunjur. Saiki kula tak takon karo sampean bojone pira? Sing seneng-seneng sapa? Saiki sing tak anggap bojo lagi kowe. Lah saiki terus esuk pira tak takon. Ki ngopo ta iki? Enten apa? Sengit. Wong kene iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewasrani kok diunekke seneng-seneng sapa wong wedok sing ora nesu wedok. Aku dineng kono dianggap seneng-seneng. Sampeyan yo salah. Sampeyan niku kleru. Nika niku atine kerojar aja mergo pisah karo sampeyan. Sampeyan niku terus ngerti cemburu ta, Men? Ada cemburu to? Iki udike dilangi sik dah aku. Ayo dibuang. Mun njur tas-tas ora. Ben. Mangsaku nek pancen ana kaludangan mlayu rak kudune Dresana ki mlayu malah tenguk-tenguk nang taman. Ngono ku rak padha karo seneng mapan nang kono. Sing seneng ki ya sapa mbok ora ngawur ora. Duh, wis mulai kekerasan. Ini ora seneng aku. Aku lak seneng ngono aku ora apa-apa aku. Kene. Mriki. Napa-napa niku kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tuthuk aku ditutuki. Ya ben ditutuki wong nyatane yo. Aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol Dewasrani tak suwek sandang aku senggol Dewasrani tak obong. Lah niki wis bener kok. Ning kono ketok jenak le tenguk-tenguk. Malah ning taman wong loro do tengglenik. Wah, apa yang kamu perbuat? Kira ngrampuke masalah malah. Piye to piye? Ngene ya tak kandhani ya. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake. Wis anggene kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadeane to. Ya ora. Sing apik kabeh lakone wis padhang. Dresana wis bali, Janaka ya wis ketok. Nggone tembayatan padha diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wis anggene. Iki sesuk yang bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antaraning lanang karo wedok. Kuwi aja nganti padha bendak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Waduh. Nanangan ora. Ngapunten ngapunten. Pun padhang mboten samperni-merni. Petro, nun. Werkudara kae lho. Balane Dewasrani kon nyingkir nggih. Monggo, Den. Kunjara Yaksa Ratu Gustiku Tatu Arang Ranjang. Madangi jagat tok mungo-mungo sa
mancak ing wukir marebak bang sumiret kena ing soroting surya mega lan gunung wiji sejati sampun lair. Mugi-mugi saged ngrengkuh sangganing para muda sami wangsul dhateng kewajibanipun. Anggenipun sami gadah kewajiban anjagi dhateng budaya menika. Ya Semar. Mugi-mugi sedaya manggi lestari nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sampun paripurna crita kula sedalu menika. Kula pribadi lan kanca-kanca kula nek wonten tepate nyuwun pangapura sing jeneng menungsa kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Nyuwun gunging pangaksami lan kula nyuwun pamit wangsul sak rombongan Ndara.